Halo, salam sehat seger waras. Ki masih bersama Mbah Marka. Ki Mbah Marka mau cerita sedikit. Wong Indonesia iku lho ya. Nek panganan karam padha wedi. Suwike jere karam, dideh karam padha wedi. Iwak babi karam padha wedi. Tapi nek dhuwit karam oge nek wedine. Contohnya pejabat-pejabat kayak podo mangan duit karam orang sing wedi. Iku pasti lur. Iki mbak cerita lur. Iya lur. Ngono lur. Jajal nek ni duit karam tetep Pak karames, karam-karam tetep games. Tapi sing pejabat niku tetep tuwek-tuweke sok ben rempo. Tetep jadi kembangnya bayang kebanyakan stroke. Iku pasti iku. Dengan awake dhewe iki lho. Wes hidup di jalannya apa adanya, wes yakin karo sing kuwasa rezeki tidak akan kemana. Halo, salam sehat. Salam.